dinyata wangsur al-Nasruddin wahdul man hawdal al-Muslimin wattamir a'da'a ad-din wa'ani kalimatika ila yaumiddin Allahumma adfa' anna al-bala'a wal-waba'a wal-zalazila wal-mihana wa su'al fitnati wal-mihana ma dhahara minha wa ma batan an baladina Indonesia khusah wa sa'iril buldanil muslimin ammah ya rabbal alamin. Wektalipun lare mlebet umur punika dawuh supados tiyang sepuh ngajak lare salat tambah keras menawi sadaripun punika lare dipun ajak salat dereng purun tiyang sepuh dereng dipun dawuh punapa-punapa malih. Ananging wektalipun mlebet umur sedasa taun kirang sekedhik tiyang sepuh dipun dawuh ngerasi lare ingkang dereng purun salat pau. Dados tigang tahun wekdal kangge biasa terlare purun lampahi salat lan saksampunipun punika malah tiyang sepuh kedawuhan merasi lare ingkang beling utawi boten purun salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Kaum muslimin lan muslimat ingkang minulya, semanten mugi biasa terlare purun siang kawula yakin asal boten wonten perkawis ingkang ganggu lare umur 89 taun mesti sampun kiyat siang. Menawi lare umur sakmanten kok dereng purun siang punika mesti jalaran pedoropun tiyang sepuh. Almanipun lare utawi welasipun tiyang sepuh ingkang boten dipun tiang jawi rumiyin mastani welas kang tanpa lalis kedahipun lare teka sampun dipuncak siang senajan istilahipun nembe kuoso beduk ingkang pokok lare sampun dipun ngertosaken lan dipun latih lampai satunggaling kewajiban ini punika siang leres lare alit panci dere kewajiban siang boten dipun latih nggih boten lepat tapi yang sepuh kan boten karepul. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Kaum muslimin dan muslimat ingkang minulya ing Injil mau caranipun supados lare alit biasa nglampahi kewajiban salat perlu medal 3 taun wiwit umur 7 taun ngantos 12 taun kirang sakedhik sedasa ngantos baling malah kedah dipun terasi dene siap ngantos itu nopo inem sasi Ramadan awit umur 89 taun teras ngantos baling kaget yang sepuh mestinipun boten mekaten cekak sesasi kemawon minangka penataran lajeng saben sasi Ramadan minangka penyegaran. Lajeng punapa kemawon ingkang dipun dawuh dados kebiasaan kanthi sasi Ramadan ingkang sepindah biasa akan infak biasa akan nyirami arto bondo ingkang dipun miliki kangge tiyang sanes sami ugi ingkang wajib punapa dene ingkang sunah lan punika kangge sedaya tiyang sami ugi ingkang gadah utawi boten bukita wertos zakat fitrah punika dipun wajibaken dhateng sedaya tiyang inggih menika menawi sepuh lare sugih mlarat sami kemawon asal wekdal Idul Fitri sak dinten sak dalu piyambake gadah langkungan kangge nedha piyambake sak keluargane dene ingkang sunat Imam Tirmizi nerangaken mantara manfaatul shaliman karena lahu ajrun yaslu ajrihi khairu an mahula yang usuh min ajri shalimin syaitun ingkang pasipun
sapa wonge aweh bukan wong poso, wong mau entuk ganjaran kaya wong kang diwehi bukan. Lan ganjaran wong kang diwehi bukan iki ora kurang saktik setitiko. Saterasipun para ulama nerangaken, bukan punika boten kedah margi saged mawon sak gelas kaya. Dados cetha mek sedaya tiyang supados biasakaken infak sinten cobi yang ingkang boten saged infak kaya sagelas. Ingkang nomor kali, biasakaken sholat sunah sesasi mungkut kita sholat tarawih sak witiripun. Dados sesasi mungkut kita diajari biasakaken sholat sunah ingkang menawi kita kini ingkang sunah muakkad, ingkang sunah muakkad tok artosipun ingkang sanget dipun anjuraken. Sholat punika boten langkung kathah timbang tarawih, langkung-langkung wekdalipun pencar-pencar dados sak dinten sadayu. Ingkang nomor tiga, biasakaken siap kanthi durdurat sesasi siap dipun ajeng-ajeng makenipun tiap kulina siap. Dados lampahi sholat ingkang sanes fardhu lan siap sanesipun Ramadan perlu dipun kulina agam. Sahabat ageng kali Abu Hurairah lan Abu Darda pikantuk pesen mirungan saking ngarso dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya tansah lampahi tigang perkawis ingkang setunggal inggih menika siang tigang dinten saben sasi. Ingkang angka kali inggih menika salat dunya saben dinten, lan ingkang angka kaping 3 inggih menika salat witir sak derekipun tilem. Ingkang angka sekawan, biasakaken tangi dalu-dalu paling boten sak derekipun subuh pancen sak dangune Ramadan kita tangi wekdal dalu perlu sahur. Ning ketingale kok sangeten ketangeten tangi dalu pun perlu nedo. Babar pisan boten melampahi ibadah nopo tenopo salat umpaminipun. Langkung-langkung salat dalu sinaosa namung kalih rakaat ageng sanget fadilahipun. Langkung-langkung malih wonten tantangan saking Gusti Allah sinten ingkang nyuwun dhateng panjenenganipun wekdal niku bakal dipun paringi. Lan sinten nyuwun ngapunten bakal dingapunten. Mila pantes sanget sinten siang Ramadan kok sak sampunipun punika boten tambah sae saged ugi siamipun boten dipun tampi dening Gusti Allah namun angsal melih lan kelak kemawon. Dados keterangan satunggaling hadis wonten masalah punika ketingalipun sami kalih tiyang tindak haji sak kondoripun ajeg-ajeg kemawon sanget ageng kemungkinanipun hajinipun boten mabrur ananging tetapine namik saged semrep tanah suci. Alhamdulillah intari Jalallahu iyyakum minal a'idin wal fa'izin wa adkhalna wa iyyakum fi zumrati ibadihi salihin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa shalla. Bal tuksiruna hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'adzim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa sallim wa an'im wa tabarak wa barik bi jalalika wa kamalika ala sayyidina Muhammad wa ashra
Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira. Walhamdulillah katsira. Wa subhanallah bukrata wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar wa lillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa syukrulahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ta'ziman lisanihi wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullah. Ittaqullah fi ma amara wa amtahu amma lahi wa zawja. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amri wa da'afihi bi nafsi wa salami malaikatihi bi kudsi. Wa qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad sallallahu 'alaihi wa sallim wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa 'ala anbiya'ika wa rusulika wa malaikatil muqarrabin. Warḍallahum 'anil khulafa'ir rasidin Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa baqiyati sahabat wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Warḍu 'anna ma'hu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ahyai minhum wal amwat. Allahumma a'izz al Islam wal muslimin wal qaida sirat wal musyrikin wa ansur ibadat al muhiddi ibadat al muwahhidiyat wa ansur al nasruddin wahdul man hawdal al muslimin wa tamir a'da'a ad din wa ani kalimatika ila yaumiddin. Allahumma adfa' anna al bala'a wal waba'a والزلازل والميحن وسوء الفتنة والميحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ibadallah, innallaha ya'muru